Kloron uga melu tinangkil. Leres. Rikala semono pun Kakang iki ngongkon karo kowe sak kloron teng supaya nyandra apa sing dadi kekurangane pun Kakang. Ya rikala semono kowe nyandra apa? Dampar kaprameswaren tasih kumla kangge jangkepi anggenipun panjenengan jeneng nata kedah wonten garwa prameswari. Lah kamangka rikala semono aku wis kandha bloko lamun to wis ana salah sawijining wanita sing bisa condong marang rasaku ora ana liya Putri Purbararang saka ing kraton Pejajaran. Lah rikala semono kowe uga nunggal karep meh wae kowe lan pun Kakang bentak sirah nganakake pangorbanan rahayune kok ana kadangmu Tejo Kesuma sing rikala semono misah kowe lan aku. Rikala semono nggonmu misah piye iki? Mas, Kula niki nggih gadah usul. Menawi panjenengan kekalih sami-sami derdah perkawis wanita menika kirang prayoga. Sarung. Langkung prayogi monggo nunggal karep sami-sami nglamar dumateng Purbararang. Menawi panjenengan ingin dipun tampi panjenengan ampun runtik ing penggalih dawa koso wangsulipun. Menawi panjenengan ingin dipun tampi panjenengan nggih ampun serik ing ati nanging kula niki kepengin ngertos napa ageng sanget anggenipun panjenengan tresna dumateng Purbararang. wis dadi sumpahing atiku. Lamun to aku iki ora kelakon daup lan Purbararang, tak entengake patiku. Kados ngaten. Menawi panjenengan kados pundi? Dadan beda marang aku Yayi. Nggih. Lamun aku ora kelakon urip bareng sinanding marang Purbararang alun mati. Kula suwun kanthi sanget Yo. panjenengan kekalih menawi ngersakaken ingkang supados dedaupan kalih Purbararang dipun cabarake kemawon. Lah sebabe Purbararang kangge kula. Lho. Pripun? Cocok napa mboten? Dadi cetane Sae napa mboten? nalika semono kowe misalan pun Kakang, Nggih. iki kowe uga nunggal karep. Terus Kowe iki rung sunat ngono kok iso. pripun to? Oh apik ngono arek. Lah pripun? Niki saking pemanggih kula. Kuwi ora cocok. Nah. Sing cocok ayo bareng-bareng Nggih. mengko ning Praja Pejajaran nglamar. Sapa sing ditampa ya iku jodhone. Menawi kados ngaten kula namung dederek. Ngene. Kados Aku tak takon karo kowe sak loro. Nggih monggo. Kok upama penglamarmu iki ditampik kira-kira lara ati apa? Lho mesti kemawon kula gelo. Nah, mesti gelo. Gelo. Urung tan urung bakal ndadekake perang. Terus kali kuwi gawa kali ora. Prajurit siapke. Nah ini iki kewajibanmu ya. Nggih. Para Tandewa, siap siaga makarya, Yesti Sanjata lumaksana magita-gita. Adya!
panjenengan kok sinten wingking saking pundi? Wonten wigatos menapa kok saged wonten ing tapel wates Pejajaran irit bergadaning prajurit. Menawi Sudya Mestani nami kula Tejo Baskara. Tejo Baskara. Bupati pangkat kula. Bupati Kuningan negari kula. saking Kuningan. Tejo Lelono jeneng kula. Tejo Lelono. Bupati pangkat kula. Bupati Kedung Bacin Kadipaten kula. saka rumahsaku kok Kabupaten Jambungan. Kula niki Tejo Kusumo. Tejo Kusumo. Bupati anyar-anyaran saking Kadipaten Kletek. Kabupaten Kletek. Leres Lajeng kosok wangsinul panjenengan sinten? diwanoaken kemawon. Nggih. Kula Dara Seta. Dara Seta. Inggih. Dara iku apa? Manuk. Seta. Petah. Lah iya nek Dara Seta dadi Manuk putih. merpati ya niku. Nggih. Blekok. Blekok mangkone teng sawah. Kok bleko iki? Manuk putih. Lekok kuwi dawa guru cendhek. Wah, aneh-aneh. Pepatih wonten ing Pejajaran. Wah. Patih wonten ing kraton Pejajaran. Dapur Kapasan Yogi. Pancen kaya ngono. Ngeten nggih. Gusti Patih Dara Seta. Sedulur Tejo Baskara. Estunipun ngantos kula menika caket wonten ing tapel wates kraton Pejajaran. Inggih. Namung bedhakipun kula badhe nyocokaken kabar. Bab menapa nggih? Menapa leres mbok bilih sinuwun Prabu Manjusri menika kagungan putra-putri ingkang asesilih Purbarara. Boten lepat. Saestu. Wah, Dan ngono kabar sing Sing nyono nyono. nggih. Ayu ta mboten? Panjenengan kepengin pirsa ing boten. Ayu ta mboten? Ayune Purbalarang menika ayu sak nduring ayu-ayu. Ayu. Matumbuk-tumbuk. Ayu. Ayune tumbuk undung. Saka ayune nganti luwe wong ayu. Ora dadi. Menawi wonten ing alam kadewan kados sinten? Ana alam kadewan kaya sapa, Des? Ada dewe Sri. Ning alam pewayangan kaya Alam pewayangan kaya sapa, Des? Sito. ning alam selebritis kaya sapa? Kaya sapa? Kaya penyanyi dangdut. Sapa kuwi? Ikan Salindri. Ning alam Wahyu Manggala kaya sapa? Kepengin ngerti? Nggih. Alam Wahyu Manggala. Nggih. Kepengin ngerti? Nggih. Sinten? Kaya sapa, Des? Alam Soprak. Nah, kowe kondo di. Lajeng kersa panjenengan estunipun kados Niat kula badhe munggah wonten ing negari Pejajaran ing ujub badhe nglamar Purbalarang. Nglamar Purbalarang. Lamar. Nggih. Belum. Sing damel kaget ing ati kula. Sadèrèngé panjenengan tumapak wonten ing Pejajaran niate kepengin nglamar menapa mboten mireng pakabaran. Blas niku enten kabar napa? Kusumaring ayu Purbalarang sampun kawengku dening priya. Lho. Tak kira isih prawan. Saya garwane Purbalarang kuwi ora menungso. Kan jenengan ngendika. Lah bojo kok ora menungso demit ta pripun? Ora, napa gendruwo? Ora. Lah sinten? Dewa saka kahyangan Salendra Bawa. Dewa. Kakaran Pikulun Indrajaya. Sapa dijengene di? Dewa saka kayangan. Iya. Jenenge Pikulan Indrajaya. Pikulun. Sampeyan oleh ngendika sing saya. Jodone sampun dipun perang-perang. Ya, bener. Dewa entuk Dewi. Bener. Karna entuk Karni. Bener. Sarima entuk Sarini. Ya. Ya, lan nggih. Sok kala mangsane ana rondo digawa mlayu gendruwo ya ana lho. Ini jenengan niku. Ngerti to? Dereng. Mboke kudas dan kesemono digawa gendruwo. Ngeten. Ancas kula, tekating manah kula, menawi kula menika mboten saged garwaring Purbalarang, kula entengaken pati kula mila saking menika. Kula suwun kanthi sanget mangpisaken mawon. Agate ndak pira tak ijoli. Kudes. Cetha lamun to dipati iki ora nggih tentremane Pejajaran gawe geger. Nggih. Tanggung jawabmu piye piye? Kedai pun dipun rampuni mawon. Prajurit